Kok petan nih? Gila nih. Ternak loh. Iya. Diternak ya? Ya. Ini ternak terahan loh. Ini kita berani ternak. Ah tak gung ini tangen ngene guluku. Salah tidur dong itu. Kene ku lho. Apa mangan bebek dek iki ya? Anu apa ki jenenge? Terus koyo tangengen ngono pane. Tapi yuran turun paling bantalanmu loh. Kita buka dulu unboxing. Ki apa ya guys cilik men ki? Kok backlight? Ciknya. Iya unboxing ki. Ada kena tamu guys. Tamune teko ndi kayak Saruban jere. Saruban ki sing wedok, sing lanang ngebel. Dadi ki kok ngebel kono lho paling. Tuh. Waduh berarti. Kok tinteni guys. Kok cabang iki dijel, Mak? Cabang nanti toh. Masa? Oh iya. Tinggal gawe nganu. Serat. Alis serat. Oh iya. Emak iki yo manut ae tinggi praktek. Elek apik. Apik to. Jenenge alis serat, Mak. Tuku iki, Mak. Gak pingin gawe serat, guys. Nak gede tak keluar. Ora. Masuk. Kepaling. Kepaling. Apik. Ngoco. Ya piye? Ya iku nak gak ngoco masane. Wes. Loh. Jenenge alis serat lebih di anu piye? Di apa? Ya wis bae. Kita lihat ini apa, guys? Mantene iki cek kerja ning Taiwan nek Hong Kong. Loh, lagi kok gak mantene? Iki mantene. Oh. Ini adalah lading. Loro ning Hamil. tangan sing Kae? putih kae. Sing putih lho. Hmm. Apa padha kae merke? Remir iki tinggal diilangane disimpan. Garu iki jane aja milih ngene. Iki apa no ki? Telenan. Tenan, komplete. Ya iki lho. Hei komplete to kuwi lho jeluk Loh, keruk. komplete ngono Milih sing kok. sret-sret kok nggonku enek. Iki komplete ngene. Komplete ngono kuwi. Komplete. Enek sing maju. Komplete dari sitok ngene. Nah iki kan mundur. Mak aku arep tak operasi iki lho guys ngene. Malah kere. Meneng to ngene lho Mak. Ki Tarik apa? Ngene lho Mak. Meneng to sing ngene ki lho. Ya, 6 lho marian makku. Meneng to. Iki ngene. Meneng to Mak. Nah iki ngene to. Ki arek sing ngene dioperasi ngene. Lho kok nyucut. Kayak topeng. Ya gak iki ngene lho Mak. Sini Sarah kae. Ndang, Ben kayak anu, apa ka jenenge? kawat bindrak. Ora to, wis biasa nganggo nganu ke solasi. Ora Disolasi ngene to. bindrak. Kak aku nek wong ilmu tak solasi ngene terus dijilbabi. Jadi ketok terus ngono. Dadi Ilmu. kemeresek. Gelem iki. Tak tarisik to. Mbak disolasi gelem gak ben terus aku. Nggih boten napa. Wong rai wong kok di. Lah kacakane piye Pak Risro? Yo gak ketok wong kene ngirone Jilbaban. Jadi ketok Jilbaban. oh budek kowe. Jajal piye? Jajal lho, ya. Pelan manuk tipu wis. Gorene cepet yo pusing aku. Lah mung garap sapan kae. Apa? Nganune kae. Ya karek mandore kae itu. Yo dan 3 rap kok selak Dan kamu. karek mandore. Bila diomongi kok wis cepokno. Yo masak. Marai Lamasan iki gak piye? ngono ning ngarepe hak, ning ngarepe hak. Ditano lesok ning ngarepe hak. Kene. Nyanyi piye? Loh, ora ngene lho. Ngene ta? Ngene. Gak ning ngarepe hak. Ngene. Gak. Yo ora iso. Gak iso wi gak ngono wi kleru wi. Sesuk mlebu lho. Nyapa? Nyapa?
Berapa yang sering ora dapet duit. Letrawe pada duit. Aku tak Eh. bayaran. Duluan Kang. Sret. Yo. Niken Saidri. Polahmu. Niken Saidri iki channel. Gendong kan. Harus pakai gendong pakai LC. Pakai jadi LC ya pantas loh mak. Terus yo, gak wedi aku. Besok ngecat dekor. Iya. Iya. Nah, aku tak omongi bar iki. Kudu ngono bayaran guys. Dan dulu. Iki bayaran. Kowe kok kono lho mak, magrisio sik. Iki bayaran ke piro? Gak penak mak. Mak itu lupi itu betul. Ada keluar. Iya, lihat. Yo kuwi sedang. Ya, mak berondong. Mak golek berondong. Mak golek berondong lah kan. Yo, seret pokoknya belanda. Sikile. Sikile ireng. Sikile melucuk. Sikile. Sikile perlu dioperasi. Sikile apik ngono. Ini tutik lho, seratan lho ya apik kok. Putih anu nih. Dawa-dawa. Walah, cantolan ini teh. Iya to. Berarti ki hiasan tok. Sing ki, hiasan kan diblusukne to lho. Ora, nek model saiki ngono Iya to, nek kuwi. biyen ngene iki lho. Dikek diblusukne nek kan anune ngono kae. Cantolan ini. Iya, wis ngono tok wis. Terlanggahe lho. Sandalku biyen wis ngene iki aku nang mriko Surabaya. Ndak aku mesti dhuwur mbok nang ndi kabeh. Digawa anake bakal liwak barang lho. Sok Pengen aku, pengen sandalku. Cilik lho. Ciku iki. Udah mana bebat? Oh, sugar mangan juga kok mangan. Apa dah jambu ya, delok jambu. Cuy. Nyapa iki? Ono ya ora. Yang ini. Yo apa? Nambah nani piye, Mbak Nani? Nambah ini. Satu kok Mbak Nani kok ya mikir Mbak Nani barang ngono lho. Kenceng ini to. Uga kok ya Loh, kok ya kok ya mikir Mbak Nani barang. Aku batiku ki nyapa. Lah kok mikir Mbak Nani barang kowe. Nyapa kok suka Mbak Dewi lancang. nah ini. Wes, kok kita dari tamu iki kok nutuk-nutuk iki. Arep tusi Bapak. Halo. Ide. Lho, mau foto nang kono ya, Mbak? Aku numpak pedal listrik. Foto nih? Masa? Tiba ibu. Iya, Bu. Gak anu, gak inget balik. Nggih. Itu rupanya putih mbak nih. Dulu nang TikTok ae iki foto kawak. Gak di TikTok kan ora. Nah, tahu Oh beneran? betulan asline. Budurane tebel putih, Bu. Kunek ya. Lare lampu merah nih belum. Lagi guys. Gem. Kelas pinten? Umur 5 tahun kan? Kayaknya Mbak ini. Umur 5 tahun. Oh, 5 tahun. Terus enggak? 5 tahun ki anu to, TK to. TK. Dia TK. Iya, Pak. Ayo. TK nang gede, Pak. Oh, jangan kok dilinting aja ta, nek kanu kerjaan. Soalnya nanti sulit saja. Oh, njaluk dipacaki. Iya, betul apa. Kayak klambi manggolo. Patahnya dua ya, Mbak? Kalau bisa cilik-cilik lah. Nggih, nyuwun keris. Kurang gede. Wonten kerise. Nggih. Terus Sawo. Ada keris. Tas cilik itu loro. Loro. Nggih. terus cah cilike lanange sitok. Sitok, nggih, cuma loro malah loro. Bapak Ibu besan. Terus keluargane pinten, Pak? 5. Apa piro to? Tulisannya kok alir atau gula? Tulisannya pinten, Mbak? Anu penerima tamu toh? Nggih. Nggih. 6 pasang. 6 pasang. Oh, nggih 6 pasang berarti ceweke 6, cowoke 6. Nah, Nggih. lu penerima tamu kan? Nggih. Terus saya digantos mawon Cewek. damel napa niku? Ladene wedok.
Berarti 6 ini ku napa? Namanya paling gue dicuma apa itu ya? Oh, putih mungkin jumlahnya 6 ngoten to. Jadi tak gawani 6 Nggih. ngono. Nggih, mending Iman-iman sampean timbangane ngono. putih jumlahnya 6 niku nggih to mungkin damel peladen apa damel keluarga kantor ngoten nggih. Terserah menang Iya, aja Mas iya, ya. bener-bener. Iman-iman Ya. kok. Terus ku sing 6 cowok kuwi tak gawani. Nggih. Pokoke bukan gue ora. Kalau tambah biskap cowok berapa mbak? Lah niku pun Lah niku pun 6 lho. Kurang. Anu adik gula mau dibacain. Oh, apa adik sampean melokne niku keluarga malah gak tambah to sampean kok. Oh. Keluarga 6 cowok itu lho, Mbak. 6 cowok, 6 cewek tau itu dijalani. Jadi 12 to kabeh wong. Penak itu aja tibane sampean tambah lho. Nggih. Oh. Gimana tahu apa? Ya tambah gak apa-apa, malah iki gak ibu gak apa-apa. Nggih. jadi intine kan 6 Kabeh cowok. iki kabeh cewek. iku serasi. Nggih. Terus fotonya cari sendiri ya? Apa sing satu adik sampean iki dipacaki apa iki jenenge Anggolo. koyo dalang ngono manggolo. Cemburu Gak nih. gelem lah iya. Berarti jadi Ya cuma Soalnya sekolah aku ini. pengen Wis nah. Beskap Itu 6 cowok itu tak pacaki celononan, kok kon cepat-cepat celana ya, Mbak. Celana Kok tak hitam. jalik separuh, bakso hitam, kopiah. Apik niku. Kopi mbak kali celana nggih. Penting tepak kopiah karo celana tok wis. Nggih bajuke kali jari separuh pinggi. Kagak kabeh. kopiah apa mbak? Ana kopiah biasa Hitam di songkok sholat, katanya kalau songkok. mbak. Oh. Nggih. Mesin anu penerima tamu. Mbak. Nggih, penerima tamu cowok. Nggih, sundanan ngeten kan Mas. Nggih. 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 Ben rajin, mosok gak gawe kopiah. Nggih. Gawe songkok. Nggih. Mbak, nah itu bajunya yang buat penerima tamu ini sebenarnya udah tak beliin seragam semua. Terus tapi nggak tahu. Ya mungkin nanti. didamel sing Sore pas mawon. Hari Kan ini dino niku to, Mbak. lah. Hari ini kan kathah nggih 2 hari. 2 hari. Ya engko penake piye kudu tak gawane, Mbak. Nggih, Nggih, nggih. Terus ngono ae. Kok bukan kuburan tak gawane komplitane kuwi kok sore. Lah nggih, iki fotone cari sendiri. Iya, fotone dari sini. Nggih, dari sini toh? Nggih, Oh. komplek. Nggih. Nggih. Karena sampean gak komplit gak apa-apa. Karena foto. Mboten no. Ampun mboten Heeh. dereng atas ya. Foto mawon ya. Foto. Syuting nggak ya? Syuting enggak tambah, syuting. Syuting Bukan yang syuting sampun baru ini. udah tau. Udah syuting. Dari Ponorogo nih. Terus cucuke ya Cucuknya aku dhewe to. Karo dalang di sana. dandangnya sudah. Komplek. Dalang cucuk komplek. Nggih. Mintanya Solo, berarti Solo Putri. Ijabe nganti to. Siapa Solo? Akate siger apa Solo. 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 Yang Temune- ketemu ya Solo, Mbak. Mau temumu Kan anu Kanggo sambutan, Karjiba. Mbak. Heeh. Gak pengen siger, ijabe. Engko temune. Sing mahkota aku mau tak lihat nih mau lo. Boten purun. Iya. Belum rasane nek jilbab Ya. ki rata-rata ki Oke. penak kalau penak. Oh, Iya. Sangkok Iya. penak Alam. siger. Iya mana? Iku mladine ya beda tak bedakne. Montrayo premium guys paketnya dadi beda. Nek paket biasa-biasa tak kon tambah dhewe. Berarti temune Solo, ijabe Siger. Itu Mbak. Iya, Nek, Pun. nek siger mladine modeling ngene iki. Nek Solo modeling ngene iki mladine. Ini satu pasang 600. Nanti tok nek tuku. Baru buat. Pernah ganggu. Lah kok lek Solo melatine elek gawe. Lah yo kuwi elek, soalnya mereka nyawa. Engko nek Solo, esuke Solo, terus ketemune Solo ku mlatine layu dienggo maneman. Mlebu YouTube. Mas ayo ganti baju, entar enggak? Terus Mbak ganti sik. Udah seri. Ki aku tak jajan stok. Kayak yang segini gitu loh. Oh, Mas jadi sampai berarti. Kalau siger nggak boleh kutu baru. Oh. Nah, ini ada ini. Tapi kalau siger, Iya, kutu baru nggak boleh. Bukan pakeme. Oh. Kalau pakeme, modelnya gini-gini bisa, ini bisa, itu bisa. Pokoknya nggak kutu baru Mbak. Ini aja. Ini agak pendek lagi. Gitu, agak pendek. Aku seneng nih karo sing duwe pakem. Kok golek Jawa e ndek gak apa-apa. Namanya siapa Mas? Nama? Oh, anu. Ponakan ibu aku.
Koncone mbok iki. Jarene jenengan kebetulan. Nggih. Oh, kancane Koncone. David. Berarti oh rumahnya Riki mungkin ngoten iki. Kenal David mboten lho anak David. kowe. Rumahnya sini. Tapi Temen David niki nonton Alidaya. Oh. Tapi kenal biasa Bu. sekolah di tempat kok. Nggih. Anu pancaran Kenal kasih. David. Kenal David. Enggak kenal. Oh, iya. Oh, kanjeng putra David ah? Sudah no. Nah, sekolah sami. Ning pancaran. Yang foto berdua, fotonya begini mas. Nah. Foto sama. Yang tadi kilo, siger. Jadi separuh. Nah, kopi aja yang Riki mungkin. Nak Solo, full ngeten iki nggih. Gangkonan nak Solo. Sing dadi look ngoten mau Kayak apa ketutup sampai bawah Kok gak foto apa ben sampean? Foto sik dibuat anu. Kamu foto tuh enggak? Boten. Ya fotonya mana? Difotokne apa piye? Foto langsung tadi. Piye? Nang kamera. Nang anu Piye? kaca. Iso. Iki lho, pencet dhuwur. Piye? Eh, Cek besok. Kan gak Mbak es foto. Satu. nanti ada kanan kiri apa dongsane di belakang mobil saja nanti apa dari saya. Pak foto dek situ anu kaca. Panas. Saya gak kontal. Pas, itu kan dari separuh man. Nggih. Saya pengen coba mau boleh. Kok jenengan sama ya? Dalam film. Mana? Ini ini. Ah, ini. Coba ini. Ya, kan kelihatan panitia dulu ya. Nanti mesti video sudah. Ya, coba. Masih pakai itu dulu soalnya sama mobilnya. Kok di foto saman kan iso membandingkan tuh. Aku malah bingung. Biasanya. Gak apa-apa. Bebas memilih iki. Monggo Bu jenengan kang disambi Mak. Ya Allah. Mboten repot. Monggo jenengan Mak Mrien. Niki sambele monggo. Mbak, di mana sih? Enggak murah. Sopirnya kamu enggak, Mas? Kamu berapa? Mokong. Kok berapa? Cilik nih paling. Enggak. Mangan pental aku kan. Ya lah keringet itu. Ora mercon lho, anak mercone. Masa? Aku ngeplok stok bir. Ada sih. Biru di sambel korek rek. An sampean bengok keng mriki lho Mas. Direngakne niku. Sebenarnya padahal enggak. Ini zikir ya, Pi. Yang tadi Mbak. Oh, Yang tadi. pertama. Pertama. Oke. Wedi kita ya. Kita model gini. Kok gak pengen gawe iki ya gak apa-apa. Iki foto-foto apik sih. Heeh.
Mana saya pengen simpel ya memang. Kan mau aja. Oke. Ini tak Kenapa sejauh ini separuh situ? pedoko mbak. Gitu. Ini jadi kata jajaling. Oh. Yang terbaru pendek pengen. Pendek. Oh, pendek. Ini. Pendek. Yang terbaru. Pengen pendek lah. Iya. Mbak pokoknya pengennya pendek-pendek. Ini pendek-pendek guys. Ya kaya arep jajal wae jajal dadi manten kayak Gak pendek. suka awakku sik lemu, aku pengen masak mantan tapi kan awakku kuru ae. Ya terus tahun piro iku? Ya bu, nek anu tahun nek wis wayahe kuru kok tunggu. Iki wis gak masuk go iki. Ane opo? Mane pentol. Kayak lukek. Ane rasa kemane pentol. Bebek skill kembang kuwi. Sekolah ngemile Nah, Nggih. Betul nek niku jambu merah kok. Anu diet e, jambu jambu merah. jambu air. tapi kelihatan kurus tuh. Wes wiko, Mbak. Yes, iya, mangan. Ini Mbak. kan aku dari YouTube. Nggih. Lah ya wingko Gedine kebengi. HP ya, Mbak? Heeh. Ibu ping Ada di telu. gedine HP kok. Iki model Kartini ngene iki, Mbak. Model Kartini bentuke ngene iki, nek model kudu baru ngene iki. Ih, jeling ya. Ini miliknya. Modelannya. Nggih, iku nembe dugi. Niki dari Ini iki model anyar. Sik, Tapi anu ini ya, buka kardus. Mbak E mestine ro nek delok YouTube kuwi tekone ndek apane. Mlase dicucuk ya Kalau kuwi. pakai ini. Kalau pakai ini biar ada yang nyari. Tapi saya pengen model kutub baru nek abange apa model gini, Mbak Met. Model gini, Dekat ini. model Kartini. Betul gini ya. Kutub baru. Kartini. Oh, Kartini. Heeh. Kartini iki. Iki. Kartini. Ini Mbak. Lah, monggo terserah. Ini simpel, nek iki meriah. Ya. Ini tiga model Kartini ya bisa. Bisa. Ya jo. Radak-radak. Anyar lho. Yo cek gede. Saya gede kan dikecilkan. Supaya lebih Mbak. Coba lagi. Oke. Ini premium model. Baru datang. Tapi kan salah sembuh. Satu sing kuwi sing Dua sing. Dua san. Wis digo dua kali. ning Kelangon karo ning ndi? Ning anu Sedati. Oh iya. Nek pakai. Oh. Nek iki gak nyirik nih. Tapi ya. Langsung plek ya gitu ya. Iki gak nyirik nih. Masnya kayak Mas coba Mantan ini iki larang HP, Mbak. Sing ngene iki. Itu larang itu besar, Mbak. Aku nek barang larang tak terlarang, barang murah tak termurah. Niki cewek cowok mawon neh tuku 7 juta. Nek sing tuku niki 8.000. Semurahan nggih wonten. Tapi tak anu sing bagian murah. Ini gue ada semua makai. Ada ini juga. Nek sing ki nek sing make, nek sing ngisor ki sing nyari. Nek sampean pengen Iki di- enggak nyiri. ya Ini nyiri dulu. nih. Tetep anti press body nanti Mbak, tapi gak oke. Nek iki oke, enggak ada anyar iki. Di gua kecil cukup pakai ya tapi ya. Lu Mbak Win cukup Mbak. Terus Mbak Win. Gah, sumu kulino. Nek gede nanti sing anyar kok jajan. Nah, iki nak cowok iki
Foto sik, Mbak. Fotone sampean pundi? Gak salah foto saya putih barang ya? Wes. Foto Oh iya wes. Wedi isin anu. Kon foto piye jejak. Lha tigo kenang-kenangan e. Hadap sini. Gimana loro Mbak tiba ya? Mana? Mana loro? Papat nih. Mas, hadap sini. Mas. Ya, cantik e. Duh, ditutup. Ya HP-nya di. Iki lho, fotokno lho. Sendirian mau bentuk foto. Yang ke. Sing kudu derem ke lah masih derem nyepi. Kalau langsung cepat gak itu. Iki lho. Iso ketok. Nyalek-nyalek. 1 2. Cekrek. Foto ning nih, biasanya apa gitu. Sembarang ya. Manut mantane. Gue manut. Kira aku gimana? Manut ae, Mbak. Sing mau pernah foto nanti di delok nang Heeh, sing kamu jajal Mbak untuk foto. delok TV. Heeh, nggih ngoten Bu leres. Jajal tak kayak untuk foto. Jadi Mas itu juga pas kali iki. Foto baru. Ganti anune tok, jabone tok gak apa-apa. Jerone padha. Oh, gak padha. Wis, gak padha. Merak. Cepat Mbak nih, apa nih? Mau cepat enggak? Ini kayak foto baru kok. Apa? Kayak foto baru ya? Kono bubuh lho iki. Haiwan cegak. Kayak kowe iki lho, kethuk terus ayo rapi ngono. Aku iso rapi. Kowe iki mulane merantau nul, ben oleh jodoh. Aku merantau ke nyungir ra untuk pangan. Ya kene mulai. Aku tak yo belum rantau kok. Iku aku tak ngintil gurimu to. Ya dia merantau kabeh iki. Nang ndi? Nang dhisik ngono. Kamboja. Ya, berjual. Lah iya. Iki yo apik lho, Mbak. Deloken. Iya, Kiai jane caraku. Jreng to. Oh. Apa iki mau Bu e? Nggih. Sampeyan nawi. Iki buka kardus lho iki. 1 2 Jegrak. 1 2 3. Oh, bagus. Iki simpel. Eh, Engko nek nyekeng yo sampinge Mbak, gak budi. lengan barang dicekeng, Mbak. Ya, sini Bu. Sambil berdiri soalnya ngepasnya apa? Model foto baru. Barang enggak sampean. Apa itu? Apa itu ya? Ini simpel kan? Iya tuh. Hanya. Itu masuk YouTube hanya. Wah, sing nyari Mbak Eka lho, sing Ponorogo ke lho. Oval ngene, nek iki modele oval mengarep. Menjulang ngarep. Nah. Gantine mukake warna apa? Jadi aku ngene iki duwe telu, tapi tak dol. Kayak biasa tapi. Biasa kakean kan. Karek sampean njeluk warna apa? Lho ya, milih ho, Mbak. Wakeh Iki nek pilihan. terbaru iki nek model kebaya. Jenengan pengen model kebaya apa model Model jari slim? pol slim. Oh, nek slim. Kayak mana, Mbak? Nang ngono kuwi kebaya belah-belah iki ya. Ngono kae kebaya kae. Nah, itu kan kebaya jarik ku. Itu nek sibahan kayak ngene.
Mau Gani, Emerald, Denny, menek kabeh. Pengen warna apa? Enggak, iya apa ya? Slim. Itu warna sage. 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 Kayak warna burgundi kan anyar Mbak, sing burgundi kayak. Apa pernah belum? Ya, toh? Masuk YouTube. Tapi masuk YouTube terbaru aku. Belum dipakai. Belum dipakai. Anu meh bareng karo pireng ya tekane. Coba. Tekan juga lagi ya. Apa? Review. Di YouTube Fokus kan? review. Minta review baru. Nggak pengen minta Iki ning Kalimantan harga ya kayak kuwi. Tanggal 10 Februari. Kalimantan. Iya. Balik kurang sebenarnya. Putri berapa bulan? Ampun. 1 bulan. Pas. Bulan tanggal 9. Sudah. Ya, 2 bulan dulano, Mbak. Langsung PP ya? Ya. PP piro Mas Nui? PP Taiwan. uang sini toh. Itu 18. Orang juta. Murah ya berarti? Lho Dua yo. orang. Ngono iki mlak nek rekreasi ki Orang lho. rokok lho. Ya tapi gak duwe paspor lho. Gak duwe visa lho. Bisa dia apa nek? Nggak pakai visa kita ya? Lho nek anu Cuma dolan wi gak anu no. nggak pakai visa. Cuma paspor. Gawe Mas tapi visa anu. Oh, visa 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 dolan kuwi lho. Lah nek ngono nek di bisa terus ya. Jadi imigrasi. Oh. Ki omong arep anu arep dolan ngono. Lho iku terjujuk ning ndi? Bu, Taiwan. Ser jembatan. Gembel to ning ngono. Ora duwe kenal. Sing dijujuk Kan gawe. mantanku akeh alumni Mbak Manohara sing Taiwan ya akeh. Ngono, kowe iku ditampung. Ya ning kono ngomame ning dhuwur ngono lho jembatan iki lho. Heeh. Baru ditangkep kowe. Ya ora kok lah. Ya ya. Lah ngamen ke rono tujuanmu nyapa? Ning kono akeh lho, wong kono ki TKW joget-joget terus disuwawer kanca-kancane. Iya, Pak. Lah Ya. ning kono ki Oke ning Hongkong. Taiwan. Taiwan enek. Bu. Taiwan enek ning Hongkong. Yang kono pre-wedding itu barang enggak? Padamu pre-wedding foto tok itu. Piro? Ya, anak 15-an. 5 juta? Wes heeh. Sing Astagfirullah. macake yo wong Indonesia, kerja PRT ini sampingan Ya pas dari Allah. pas hari libur. Kok larang ngono Ya ta? iya. Iya, aku jane kayak we foto ning kono mbak biasa gawe opo ngono ae digo foto Sampe nyebut ning kono? Boten. Lah larang ngerang kok. Ini foto biasa di Kayak digo matu ning kene wis. Bisa ulan piro, Mbak? Yo HP-e. Tong sampe Burgundi. Ki engko buka kardus kabeh ceritane mbak iki. Mati. Mbak, kok nggih ekor Johnson bisa. Terus Kanan kiri juga bisa. kanan kiri mau ki lho. Kayak sing biasa nih lho. Guri ke? Iki ngene iso. Anyar Mbak sampe nambu nek gak percaya. tambu. Muga kupak banyu. Iki ngene. Oh. Yo. Oh iya, terus kayak Johnson. Ya. Ah, betul kuwi. Sudah nyarinya. Iya, oke. Tak foto nih. Iya HP-e. Ada anyar. Nggih. Anyar kabeh. Warna apa Mbak Ibu Burgundi? Burgundi merah Burgundi. Kalau wong biyen ngarani yo maron. Cuma yo Iku masih pakai jas. sampe pengen pakai jas sama pakai anu. Pakai jari. Jas. Iku baju putih sendiri terus sama sepatu pantofel hitam punya sendiri sama nenek. Iya, heeh. Kan pakai itu. Sing digawe ijab. Iki wis didel lho. Jas putih. Baju hitam putih. Baju putih panjang. Ada. Ada. Oh, semua. Sama sepatu. Pantofel. Heeh. Foto. Kantor punya tuh, Mas? Punya enggak? Ukuran berapa sampe? 43. 42. Oh, gede ya. Nek cilik mah Ada kok. Benar. Masuk Mas, apik banget.
Masih cukup kabeh ya an katoke jase. Soalnya masih dawa lho, Pak. Iya. Pas dadi awake. Nek masih bul-bul sak aku iki ya kurang. Wedok lho, Mbak. Sampeyan ki wedok lho, kok dipadakne lanang. Oh iya toh, kali. Mbak apa Mas? Tante. Jadi pasangi dekor tanggal 17. 17 sore. 17 ya. Terus biasanya riasnya mulai jam berapa, Mbak? Tanggal 19 itu. Oh. Ya, jape jam piro? Berarti sampai tanggal 18 itu mau dayo? Boten no. Betul. Gini iki. Oh. Lah sampe pun. Soalnya jalur tambah bacaan. Jalur tambah bacaan enggak? Bisa, Mbak? Iso tak krono kok kerdunan. Iya. Jalur tambah kita. Heeh, jaluk. Jangan dirias. Mbak Di mantan karo ibu ya, Bang. Kabar kawan. Iya aku 15 awan korono. Ya sore lah. Iya. Kan acaranya dari sore malam ngono ya Mas ya. Iya. Kan jam 1 wis dirias. Apa sih itu iki? Apa sih di mau iki? Oh, sing di Mbak. Tadi maju enggak apa-apa, Mbak. Apik lagi model anyar kok. Tadi maju. Kok ngarep gak ketok. Apik Johnson. Muslim ya sing di. Oh. Heeh. Tapi ini kok aku juga ngene. Gue lagi kok. Ndi sampe nek tak fotone. Iki lho ning kursi iki lho. Fitting mendadak oleh baju baru semua, Mbak. 1 bulan. Aduh, kan? Sampai. Tunggu dulu ya, Pak. Jan iki gandengan uga ngono kuwi. Dan sampai tanggal 18 itu sudah minta tambah. Iya. Itu. Tapi buat anu ya. Malam. Ya, makanya kan awan aku dari 5. Bajuke sendiri. Oh, Ya, Bukan mau dayo loh. Iya. Baju dhewe. Heeh. Sing wis mbas niku. Wis sebelas niku. Ya ampun, Mbak. Gak satu tuku kene lho. Emang enek. Komplit kene lho gak apa-apa slim-slim iki gak apa-apa. Gue jilbab ngoten mawon. Jilbab ngono lho. Tapi nek wis tuku ya ora apa-apa to. Heeh, klambine dhewe ra apa. Nyewa wis tuku. Ya kok ora. Dan kita mesti san sak lambine ora enak to. Sing Ya, guys, ya. kita Enggak kebayang. kan Ya kebayang kan sampean. Kebaya pendek ya enek. Sing kau modelnya gimana? Kayak cah wisuda ngono kuwi, Oh. heeh enek ning isor. Iku kan. Diminta warna apa? Warnanya apa? Mas niku pakai jas ya apik. Batik ya bisa. dari sini satu. Heeh. Tapi dadane batik, Mas. Batik ya ning ada. Warna apa? Biru. Nah, yuk. Berarti navy ya, Navy. Sampe navy apa piye? Ngene sing navy enek. Iki. Biru navy juga. Navy iki. Apa blue? Kok ngono tuh. Oh iki. Tapi yo blue. Mau Sampe gak gak gelem rempo. Mending isor berarti navy. Ya mending isor. Bakso dimakan sek, lali aku makan. Nah Mas, dimakan sek bakso tak sebutnya navy. Nah Mas, dimakan sek.